Bismillahirrahmanirrahim. La yakhillu lakan ini nggih terus. Bismillahirrahmanirrahim. La yakhillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwaji walau a'jabaka husnuhun. Walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminu. Wa kana Allahu ala kulli syai'in raqib. La yakhillu la halal laka kedhe sira Muhammad sapa an-nisa'u pira-pira wong wedok. Kita iklan tak la takhillu sebagian qiraah wal ya ilan ya la yakhillu. Mimba du sause bojo sing songo iki. Intine sause Nabi nikah 9 itu sudah ndak halal lagi menikah yang lain. Ai ba'da tis'i sause garwa songo allati kang ikhtarna kang wis milih sapa lati ka ing sira. Wala antabat dalalan ora sah yen to gawe ganti sira. Tarki ihtata kelawan ninggal salah sini tak loro sangka lafat anta tabaddala fil asli ing dalam asli. Terus niku lho tanazzalul malaikatu dari lafat napa? Tatanazzalu. Kok nak darani fi'il madhi kok rofa ndukmah darani fi'il mudhari kurang napa? Niku tak dua sitok. Bitarki ihtata ini kelan salah sijine buat tak loro fil asli ing dalam asli. Kowe rasah genti bihinna kelawan nisa. Nisa sing songo iku ora oleh mbok genti. Min azwajin saking pira-pira bojo. Bojo iku pasangan. Bi an tutalliqahunna gambare araf yen to megat sira guna nisa au ba'dahunna atau sebagian nisa. Wa tangki halan misale nikah sira badalaman ing gentine wong. Badalaman ing gentine wong maksudnya wong wedok tolak ta kang megat sira. Walau ajaba senajan to gawono ka ing sira. Apa husnuhunna apa kebaikane utawa ayune nisa. Ilama kecuali wong wedok, malakat kang miliki apa yaminuka, apa kekuasaan sira. Minal imai tangan tengen sira maknane kekuasaan sira minal imai sing pira-pira amat. Nah iku fatahil moko halal apa amat laka kedhi sira. Waqat malakalan teman-teman memiliki sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'dahunna ing ba'dahunna ing sakwise garwa sing songo iku miliki Mariata ing Sayyidah Maria. Wa waladat lan ngahirna sapa Maria lagu maring Nabi Ibrahim ing Sayyid Ibrahim. Wa matalan kabudut sapa Ibrahim fi hayatihi ing dalam zaman sugenge Nabi. Wa kana lan ana sapa Allahu apa ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara raqiban iku sing neliti hafidhan sing adat amal utawa njaga amal. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman la tadkhulu aja sowan sira kabeh buyutan nabi ing pira-pira dalme nabi illa idana kecuali yen jika izin sapa lakum kedue sira kabeh. Diduhuli ing dalam sowan. Carane jika izin misale diduai lan ditimbali. Titiang ora oleh sowan nabi kecuali ditimbali. Ila to amin misale maring pakanan atau demi acara makan-makan. Nah iku fatat hulu mongko iso mlebu sira kabeh, iso sowan sira kabeh. Khaira nadirina tur hale ora oleh ngenteni sira kabeh muntadirina sara kena ngenteni sira kabeh inahu ing matenge to'am. Nathahu tegese matenge to'am. Menawa cara dhisik darake urip mati diteni matenge ora bar-bar. Masdaru ana yakni utai lafat inah itu dadi masdare ana yakni inan ana yakni inan manane mateng walakin idza tu'itu tetapi nalikane den undang sira kabeh fatkhulu mongko sowano sira kabeh. Kowe nak misale kepeksa ditimbali terus mangan fa idza ta'imtu mongko nalikane wis mangan sira kabeh fantasiru mongko nang bubar sira kabeh. Dadi ora oleh bar mangan sowan Nabi bar mangan kok jagongan bar mangan yo mulai. Wala musta'nisina lan ora kena asik-asikan sira kabeh. Wala tumakinu tegese aja tenanan, maksudnya aja napa cara mriki. Tamkinu tamkusu napa tam sak nggih. Sak. Wala tamkusu lan aja meneng sira kabeh. Wala tamkusu lan aja meneng sira kabeh. Kitab kula ora dieron iki termasuk kitab korban gembar ini karek ning kamar dieron. Kitab kula sing gempa niku kalih. Kitab Sawi mbek Jalalain. Bagian radiero, penting boten ukte. Wala tamkutsu lan aja meneng sira kabeh musta'nisina hale asik-asikan sira kabeh li hadisin maring jagungan. Min ba'dikum sangi sebagian sira kabeh li batin maring sebagian sira. Kowe nak sowan Nabi aja asik jagungan. Inna dzalikum sak temene mengkono-mengkono jagungan to meneng ning daleme Nabi ayil muksa tegese meneng ning daleme Nabi iku kana ana apa al muksu iku yuhdi. Iku nglarani apa al muksu an Nabi ing Kanjeng Nabi. Fayastahi mongko isin sapa Nabi, isin nerangno, isin nunjukno kersane nak beliau gak berkenan mingkum saking sira kabeh. Isin ayu bijan to ngusir sapa Nabi kum sira kabeh. Lawa wa ta wa iku lastahi ora isin sapa Allah. Mesti ora isin minal haqi saking jelasno barang hak. Allah itu barang hak apa saja dijelaskan. Ora pantes lah. Pokoke nak iku penting diterang. Ayu krijaen to ngetokno sapa Allah kum sira kabeh. Elayat teruku tegese ora ninggal sapa Allah bayanahu ing jelasno barang hak. Wa quri alan den wa sapa yastahi dia ing lan ya wahidatin kang siji. Tapi iku mun ngalami iklal. Wa idza sa'altumuhunna lan nalikane njaluk sira kabeh guna ing pira-pira garwane Nabi ya iswajan Nabi tegese pira-pira garwane Nabi sallallahu alaihi wasallam mataan ing siji barang misale fasalu moko njaluk sira kabeh guna ing nisa min wara'i hijabin saking si gurine satir sitren utawa gurine satir gurine hijab. Terus kados omah-omah riyen niku ana skesele dadi nak omongan mbek garwane Nabi liwat skesel wae liwat napa hijab. Lalikum te mengkono-mengkono kabeh adhari iku luwih nyucekno likulubikum maring ati sira kabeh. Wa qulubina lan atine para nisa. Minal khawatiri sang pira-pira gemrejete ati al muribati kang marai mamangno. Ya mau misale kowe masih takdim ning gone wong wedok liya tapi nak roh wayu banget kowe nyesal bojomu elek. Nak kono elek lho toh kok bojone elek sadok ora roh napa? Adok ora roh. Dalikum adharu liqulubikum wa qulubikum. Lan ana tokoh nasional tuwek bojone nom. Aduh kok nom. Ketoke sing ra ikhlas kok akeh. Ya jane kowe kudu seneng to roh kiai bojone nom dadi semangat. Kok malah sawangane do ora napa? Ikhlas sembrono. Pancen repot. Kiai ku repot, di bojo elek iku ora di hiburan. Kulo ndek kanca kiai bojone ayu, Gus lha bojomu kok ayu. Lah kiai lho bioskop ora pantes, lho dangdut ora pantes. Hiburane yo bojo iku, mulane wajib ayu. Anak wong awam bojone elek ora apa-apa, mbegane delok dangdut jare-jare ngono. Berarti jenengan ngalalo yo ora ngono. Tapi wong awam iku penak, wong awam iku penak. Lho dangdut yo pantes mlebu masjid. Pantes misoe wong yo pantes. Ibu swarga yo pantes, mlebu neraka yo pantes, sesuai penak. Sesuai penak wong awam iku. Kulo tertarik. Kulo umpama ora ditakdir ngalim nggih seneng, gaya awam seneng penak urip niku. Penak lah. Diutang yo pantes, ditagih wong sentak yo pantes. Oh penak. Di PHK yo pantes. Nah kiai wis ora pantes kabeh. Ibu neraka yo ora pantes. Lho swarga orang tuku tiket dadi seloro. Wa makana lan ora ana iku lakum kedhi sira kabeh apa antu yen to nglarani sira kabeh Rasulullah ing utusan Allah dhisik lan apa wae. Wala antang iku lan ora yen to nikahi sira kabeh azwaja ing pira-pira garwane Nabi mimbadi sanging sause Nabi abadan dalam selawase. Kamu itu tidak boleh menikahi garwane Nabi karena itu minangka ibu kamu. Wa umma wa azwajuhu ummahatuhum. Inna dzalikum sa'tamne mengkono-mengkono niat nikahi bojone Nabi. Sekedar niat kana ana apa dzalik inda wa mungke Allah iku adiman dosa gedhe dan dosa adiman kan. Intuk tulamun ngetokno sira kabeh sean ing perkara autu utawa nyembunyekno sira kabeh ing sa'fi nikahihin ing dalam nikahi garwane Nabi badhe sause Nabi. Kamu punya niat kamu omongkan atau sekedar kamu pendam di hati punya cita-cita menikahi mantan garwane Nabi itu tetap fa inna wa maka satemne Allah itu tetap dosa besar dan Allah tahu. Fa inna wa maka satemne Allah iku kana ana sapa Allah dikuli sing lan saben-saben perkara iku aliman dan sing pirsa fa ijazikum mongko males sapa Allah kum sira kabeh alina tasya. La junaha alaihinna niki kula waca ini mesti sak paket nih. La junaha ora salah iku mujud alaihinna ing atase ikilah azwajin Nabi. Tadi kan orang lain nggak boleh sowan langsung ketemu istrinya Nabi, tapi orang lain, sekarang orang keluarga. Nggak masalah garwane Nabi jagongan fi abaina ing dalem bareng bapake, wala abnaina lan ora ing dalem anake. Kan sebagian garwane Nabi pun gadah anak. Terus Umi Salamah pun dia anak jenenge Salamah misalnya. Gak banyak lah garwane Nabi sing pun gak ada anak karena maksudnya anak yang tidak dari Nabi. Mulane fikih teng Indonesia itu rusak. Kulo nate diprotes santri kulo. Dengan fikih ku ana kalimat ngeten. Fikih takdir. Tidak boleh seseorang itu menikahi bojone bapak. Wala ayyankiha zaujatal ab. Fikih biasa. Yang enggak boleh dinikahi itu diantaranya apa? Bojone bapak. Jadi santri-santri desa itu kan repot. Gus iku ora ibu kula. Mergo wong Indonesia rata-rata bojone sitok. Dadi nek bojone bapak kan ya ibuke. Paham? Bocah kok Jawa banget. Dadi wong ora oleh nikahi mboke. Ya, jadi sing lahirno kowe jenenge mbok, paham ya? Lah bojone bapakmu yang lain mbokmu jenenge bojone bapak. Bapak. Dadi wong Arab kan rabi papat. Sing sitok kowe aja rabi mbokmu, ya sing lahirno kowe lho sing dadi kowe urip ngene iki lho jenenge mbokmu. Terus wala ayyankiha zaujatal ab, aja nikah bojone bapak sing telu iku. Wong Indonesia kan rata-rata bojone sitok, mulane aja nikah bojone bapak. Lah iku ora ibuku. Mergo kan single terus. Paham? Lah wong Arab apa bojone? Wong Arab ku pak. Kulo di kanca haji, kerja teng Arab. Takoki. Laka harim nak, wahida am sinten, sitok apa loro? Wahida, innalillahi wa inna ilaihi. Jadi orang Arab bojo sitok iku Innalillahi. Wahida. Indonesia ora, bojo loro sekarang ngenteni musibah malah innalillahi. Tapi begini ya, saya itu ngaji di kajian di mana-mana sering bilang, meskipun kita tidak kurani punya nikah empat, tetap ya kudu yakin, pokoknya tetap yakin secara akal. Tadi saya ulang-ulang. Kalau betul nikah itu nolong perempuan yang lemah itu baik, maka nikahi orang dua lebih baik, tiga lebih baik. Asal nulung loh ya, tidak bikin masalah. Karena dengan ini kita percaya kalau Rasul itu benar. Kenapa sih semua Rasul itu kan istrinya banyak. Sehingga kalau kita janggal secara akal itu tidak baik. Tetap kita husnudzon, bojo siji nulung wong sitok ya apik, meneh wong loro meneh telu. Tetap begitu cara. Meskipun kita sendiri nggak punya nyali atau nggak ada yang mau, itu masalah kita. Ya, itu masalah kita, nggak berani atau nggak ada yang mau. Tapi jangan membiarkan logika ini habis. Kalau logika ini habis, nanti kamu kayak orang barat. Para nabi itu hiperseks, tiga tak cukup dengan istri satu tapi istri banyak, itu bahaya neraka. Karena tadi pernah dihitung ada orang itu masuk surga, semua dosanya nggak ada, amalnya baik. Terus dia ditunda masuk surga itu karena istri kamu satu. Terus ditanya, apa salahnya ya Allah kalau istri saya satu? Ada tiga perempuan yang gara-gara kamu nikah satu, yang potensi jadi wong macam-macam. Gara-gara kowe bojomu setidaknya kita istighfar dari kasus itu. Ya sudah fair kita istighfar. Jangan-jangan sebagian orang itu karena ada kita nikahin terus masalah. Tapi tentu itu tidak salah kita ya, salahnya yang salah tentu. Tapi kita juga merasa salah. Caranya ini Gus istighfar aja timbang mbok praktek itu ada perahara. Dan itu milah istighfar. Milah istighfar apa jajal? Jawab, milah istighfar apa jajal? Istighfar. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Lha ya terus iki misale kowe dadi malaikat ya rasa dadi pangeran gak mungkin. Kowe dadi malaikat tukang nulis. Ada perempuan di kampung itu ada perempuan 20. Terus pangeran nedir wong lanang mau papat. Berarti piro nang? 5. Cek kurang. Sing papat ya. 5. Hah? Untuk 5 nang. Gak sing kira-kira bagiannya papatan. Contohnya 40. Apa? Laki-laki 5. Laki-laki 5. Wanita 20. Kepinter. Misalnya kita jadi bayang ngono, gak ben kowe kulino cerdas, nggih kulino cerdas. Paling gak iku mukmin lah. Ada lelaki 5 di kampung itu perempuannya 20. Terus semuanya takut mak-mak tadi. Takut powernya mak-mak tadi atau suami-suami takut apa? Terus rabi sitoan, berarti kalau piro? 5. Ya. Loh, iya kalau 5 kok paling kok do cerdas Mustafa kok iso. Dene wis dene kok pengen tapi ra wani. Tambah jenggot ini tambah gampang wayo. Nah, aliran dindi angger jenggoten doa iki kok jenggoten gak wayo aneh. Berarti kalong 5 cek piro? 15. Oke, 15 ini kira-kira Yang namanya manusia punya kebutuhan biologis ya? Punya. Kalau mereka nyuwun sewu sampai lesbi atau sampai melakukan penyimpangan seks atau penyimpangan secara sara, kira-kira yang disalahkan tuh siapa? Ya orang lima itu. Nah ini masalahnya. Meskipun kita tidak berani salah, nggak apa-apa kamu tentang istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Dua masalah, nggak masalah. Astagfirullah. Itu pokoknya. Tapi kamu jangan sok suci, merasa itu baik-baik saja. Ini penting supaya kamu tidak janggal dengan Nabi. Saya ulang lagi, tidak janggal dengan. Coba sekarang, banyak lelaki yang mati itu demi Nabi, bela-belain agamanya Nabi. Dan jandanya itu terus dibiarkan oleh Nabi. Ini nggak fair. Dan itu nggak ada cara halal lain kecuali gini. Karena kowe kan nggak mau seneng-senengan SMS-an, kan nggak mungkin Nabi SMS-an. Memang untuk halal tuh harus. Nah, kowe kan nggak, mbok pacar tok, mbok alternatif, mbok seneng, kan kowe gak Nabi. Pas ngono ya pantas wae, tapi ini masalah Nabi kan nggak boleh seperti itu. Makanya ini penting. Makanya kata Ibnu Hajar Al Asqalani, kalau kamu tidak bisa iman secara nafsu, secara rasa, imanlah secara akal. Itu tadi misalnya secara akal, kenapa sih para nabi istrinya banyak? Karena nolong orang satu baik, harusnya nolong orang banyak lebih. Dan Nabi mampu melakukan itu. Karena tadi kalau kita misalnya mengasumsikan ada perempuan 20 dan lelakinya 5, itu kalau kita nikah satu semua kan masih 15. 15. Nah, sekarang faktanya di dunia itu banyak lelaki atau banyak perempuan? Perempuan. Kok udah pinter. Nah, ini setidaknya kita masih punya akal itu supaya jaga iman saja. Kepentingan kita itu mau satu, jaga nopo? Iman. Iman. Nggak janggal dengan Rasulullah. Sehingga ketika para nabi dituduh, dipersek apa, kita tahu duduk perkaranya. Apa kita tahu duduk perkara. Itu satu, itu contoh satu. Contoh dua begini. Misalnya Mustafa, ya. Mustafa Ruhin, podo pinternya apa? Babon. Ada satu kampung yang perempuan itu 20. Tadi contohnya 20 ya? 20. Terus Nabi kan sempat ngendikan تناكحوا تكاثروا تناكحوا تناسلوا تكاثروا فإني مباه بكم الأمم. Nah, wis kadung rabi iku anakmu kudu akeh. Aku iku bangga nek umatku akeh. Sekarang hitung saja. Satu kampung perempuannya tadi tetap berapa tadi? 20. 20. Lelaki yang muslim 5. Sekarang 5 ini nikah satu-satu. Berarti masih 15. 15. Kemudian ada bandar narkoba atau non muslim atau orang fasik 5 juga. Nikahi wong 15 mau, berarti untuk wirona. Tiga, podo terus cerdas tiga. Ya Allah karim, ya wis udah murid cerdas cerdas. Matur nuwun, Gus. Bab iki cerdas. Ini tak jak Farok itu ora iso itu. Dah, berarti sing wong fasik tadi, bandar narkoba atau non muslim, pokoknya fasik lah. Untuk bojo piro mau? Nggih, posisi piro? 3. Tiga. Tiga dua anak 10-an. 30. 30. 30 ping 5. 5. Piro? 150. 150. 150 sing Islam berhubung bojone sitok duwe anak berapa? Oh, tadi anaknya berapa tak hitung? 10. 150. Enggak, anaknya tadi terakhir anak. 10. 10-an. 10. Ya, sekarang misalnya sing soleh mau 5 dia anak 10-an lagi piro? 50. 50 musuh 100. 150. Kira-kira komunitas di situ kalau pilihan lurah sing dadi yo non Muslim. muslim. Kira-kira sing nggawa Quran apa ngaji ning masjid sing ning perapatan kan fasik kabeh. Amin. Mergo kalah mayoritas. Jajal saiki diwalik. Sing entuk bojo 3. telu mau wong Islam soleh kabeh. Sing liyane fasik minoritas. Nggawa Quran pengen masjid pede wae. Sing gitaran sing sungkan. Mergo kalah Kalah mayoritas. Kalah napa? Mayoritas. Jadi wong itu senajan to ora wani poligami, setidaknya menyisakan logika betapa bahayanya kalau yang fasik yang lebih mayoritas, yang populasinya lebih banyak. Lho iya, misalnya 150 anake kiai kabeh wis ora saleh lah, pas-pasan ngene iki wae. Nggo 150 nggo jalalan kabeh nalor kidul. Lu sing gitaran jungkang. Saiki walian sing 150 nggo gitaran terus kowe ape nggo masjid? Nggo jalalan masjid mesti amin. Dadi wong soleh amin mbek wong fasik. Krono to. Terus karena mereka menang pilihan lurah menang terus dia pelaturan. Masjid ora oleh adzan banter. Rame ini. Misalnya. Ngaji ora lah nganggo speaker berisik. Tapi nak judi kesunatan misalnya. Habis mereka menang the power. Karena jumlahnya nak ra gelem ayo perang, 150 mau musuh piro? 50. 50. Habis ora keramat kabeh. Jadi ora nabi ro. Setidaknya kita paham kenapa Nabi pakai logika tanakahu takasaru. Kamu kalau wani nikah yo anak sing. Kalau contohnya seperti itu ya hukumnya seperti itu. Lah saiki masalah wong Islam wis kadung akeh, anggere anak kakean terlantar. Lah iku hukumnya beda meneh. Terus lah iku sing mari masalah. Jumlah wong Islam wis akeh ditambah tambah terlantar, nambah neh tambah terlantar. Wong anak loro wis dititipno mboke, bar iku titipno Pakde. Bar iku titipno pantai. Pasuruan. Lah iku wis perkara. Lah iku kok hukumnya walian terlantar wong sitok dosa apa meneh? Wong loro meneh terus. Tapi setidaknya dengan logika kayak saya, orang tuh terlatih berpikir ala ulama bahwa sesuatu ini kadung fakta. Fakta adalah mayoritas itu menang. Dan mayoritas ditentukan oleh populasi. Populasi ditentukan oleh banyak istri, banyak anak. Dengan logika itu kowe gak janggal Nabi ngendikan cung nang kawin sing akeh, nak anak yo sing senajan to kowe ra wani nglakoni sing ngomong kowe nglakoni iku sapa aja GR. Mau iki jogo iman, ini masalah jaga iman. Bahwa Nabi punya istri banyak itu akal terbaik, punya anak banyak juga akal. Paham? Maksud kula mau jogo iman, mboten masalah, sampean tetep bojo sitok. Paham ya? Kan terus gak janggal dengan logika itu kan Nabi bojone akeh janggal gak? Enggak kan? Paham ya? Yang penting kowe ora janggal ambek pilihane para. Lane Allah nak bela-bela Nabi walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah. Aku iku ngutus rasul. Ya tak gawe bojone wae akeh anak putune. Kok Nabi Sulaiman kabare bojone ku 1000. 1000 salat kabeh jamaah kabeh sak Masjid Aqsa rame. Lah misalnya 1000 iku dadi lonte kabeh ta dadi badan narkoba kabeh. Wah, iku menyebar tok. Kowe kelas ndi? Dadi bojone Nabi apa dadi ikhlas di wong 1000 dirabi Nabi sitok ambek berserakan di mana-mana. Misale kowe urip ikhlas ndi? Terus kowe ra wani lakoni ora penting, kowe ora penting, kowe ora dadi ukuran hukume pangeran, tapi akal kita masih tahu. Lha iku jare Ibnu Hajar Al Asqalani. Nak wis ngene iki disebut wajada halawatal iman. Dia punya kenyamanan iman karena akalnya bisa menerima apa yang dilakukan para nabi. Meskipun dia ora wani nglakoni gak masalah. Lah saiki wong ku ora paham ngene iki. Nabi diukur ambek awake dhewe. Jenenge wayawa ya mesti muga hiperset. Menten wong wedok sitok ora cukup ya terus butuhe wong akeh. Lah kowe wis roh ngono, ora butuh wong akeh gak masalah, penting nganggo halal. Iku utek-utek setan PKI. Dadi wis ora paham terus dipadakno wong akeh. Mulane idza sa'a filul mar'i sa'a dzunub. Kula syair paling tak kenang oleh mondok nganti saiki ada pepatah iki. Idza sa'a filul mar'i mesti sa'a dzunub. Wong nak lakon elek done ya mesti. Misalnya ngene, Ruhin pacaran mbek cah wedok. Angger pacaran mesti diambu. Angger pacaran mesti dikeloni. Suatu saat Mustafa Jenggot iki ya pacaran. Goncakno cah wedok ya ora mungkin Mustafa. Kowe iku rodok maksum. Maksum Jawa ta ora maksum Arab. Pikirane Ruhin, ya mesti wis diambung. Mergo dekne cara pikirane dekne wis kadung pacaran gak ngambung iku rugi. Sehingga wong kabeh pacaran iku dianggap diambung. Diambung. Tapi Mustafa sing ora tau ngambung pacare terus delok ya ora wani. Tapi kok goncang wani waktu terus piro. Tapi kok goncang wani ya. Ya misalnya Mustafa dhe pacar, ora tau ngambung ya ora tau nyekel. Terus roh Rukin pacaran, pikirannya ya ngono. Oh tetep ora tau dicekel. Dene tau batas-batasnya. Tapi nek Rukin nyangka Mustafa kira-kira wis ngambung. Iku jenenge idza sa'a fi'lul mar'i mesti sa'a dulu. Ana wong kok kelakuane elek. Done mesti misalnya ana wong gay, angger ketemu cah lanang ganteng dikeloni diambung. Terus ana wong jagongan mek cah ganteng. Padahal mbok ponakane, mbok kanca, ya ora tau ngono, pikirane yo. Ngono. Nah, artinya gini, kowe nek ra iso memahami nabi, nabi itu orang soleh, super soleh. Kowe kok ora memahami, yo pancen wong fasik dadi kathok. Mulane ki fasik tak ilangi saiki, paham? Mulane kowe kudu matur nuwun, ya matur nuwun ya fasik tak ilangi saiki. Dadi kowe anggere don salah mbek nabi, ya pancen utekem iku. Ya mau pikiranem wong wedok nggo kelon, di loro di kelonan loro, di telu di kelonan loro. Dadi anggere wong dibojo akeh ya demi golek kelonan akeh. Iku fasik ta utek ngono. Lah aku tetep fasik iki mbok analisis Nabi, iku setengah kafir dah kafir halus. Ya fasik halus lah mesti kena kafir kafir. Eling-eling ya kok ide ulama, idza sa'a fi'lul mar'i mesti sa'a dzunun. Misalnya ono wong terkenal pejabat jaluk duit yo proposal, terkenal wong sugih utang. Suatu saat kancane awor pejabat, pikirannya yo paling jaluk jaluk golek. Padahal nggak mungkin kan orang lain seperti itu semua kan nggak mungkin. Misalnya saya kenal pejabat itu misalnya rakrab, ditakdir kenal. Akhirnya aku orang wong kenal pejabat tak pikir ya paling kaya aku ditakdir kenal. Tapi nak tiap wong kenal pejabat jaluk duit, orang liya jaluk jaluk duit. Lho kula nu dikonco akrab kathah bupati. Nggedolan nggonku tak pengen, ora usah dolan iku. Kowe iku mari atas. Lah kok iso, Mas? Lah kula santrine jenengan dolan kok ora oleh. Masalahnya nak kiai ketemu bupati, nyongkone bupati ngekeki dhuwit kiai. Cara ono terkenal kiai ketemu bupati wis ngekeki dhuwit kuwi ora masalah, Mas. Iya, Gus, aku mulan ora wani sowan jenengan, kita wong pikirane ngono. Coba sekarang ada kiai bupati didolani bupati dolani kiai, pikirane wong sing ngekeki dhuwit kiai ini apa bupati? Kira-kira pikiranmu untuk piro? Kok nganti pikiran ngono mergo? Utek elek. Padahal bupati sing dolan kulon biasa gowo kita. Wong yen kanca kula teng Sajen dolan tak kok hukum. Ya ora ngekeki dhuwit. Iya jajal. Kenanganku lho, dekne hubungan mbek aku yo ngaji nganti saiki. Nyoro gak? Akhirnya tak omong lucu cukupan rene, nyoro aku. Darane mbok kei dhuwit. Dan kowe rene ngel-ngel lanjut ngaji. Tapi piye Gus? Masa aku ngaji ngenteni ra gak bupati ya sadok ngono tiba fitnah. Eleng-eleng ya kaidah tadi. Misalnya ana wong pacaran, tiap pacaran mesti ngambung ngeloni. Terus wong liya pacaran yang enggak sampai seperti itu disangka ngono enggak? Disangka ngono. Mergo wong mesti madakno mbek awake. Sehingga saya kenapa menjelaskan panjang lebar tentang bojo akeh tadi. Saya tidak punya kepentingan di bojo akeh. Selain rawani tadi gak mesti ono sing gelem. Sudah lah itu sudah. Tapi ojo sampai ke janggal mbek prilakune para nak ngono kafir. Wong janggal mbek nabi itu kafir. Nabi itu adalah manusia yang disiapkan Allah semuanya spesial, semuanya masuk akal. Cara memahami gimana ya? Saya tadi tak latih tadi. Kalau ada satu kampung perempuannya 20, lelaki solehnya 5. Bojone sitok-sitok berarti mok sing dadi solihah wong 5. Berarti ijek 15 sing iso wae bojone wong fasik dadi aset pengedar bandar narkoba. Dadi coba sing kedosan sapa? Coba misalnya mbok rabi kabeh. Wong 5 rabi papatan, entek kan? Sitok mulang Iqra qiraati, sitok mulang yang buah, sitok Nadia, sitok GTPG, sitok gawe tasbih, oh dadi kampung Islam. Terus sing lanang wis pahpoh harus boleh. Pokoke iki kan sing penting paham pilihane Nabi, semua ngono tok aku ora dipikir. Sing penting kowe iku paham pilihane. Wis iku tok titik. Lho tenan kula nate entuk bisyara pas ngipi ku gara-gara nerangno ngeten iki. Sampai dipethuk ulama-ulama ada. Mergo apa? Zaman akhir wong gampang nuduh, hiper-hiper saiki dhewe terus wong liya disangka hiper. Kowe ora ono rasane dadi nabi, tak contohno kowe ben ro. Ben ora kafir no. Maksudnya utek ngene ku kafir. Sayyidah Aisyah tak wayu masyhur Sayyidah Aisyah. Wayu pol jenenge. Nom pisan. Iku le mantel mek Kanjeng Nabi yo entek. Bengi iku wis turu. Rumah apa cara kene iki Pak rumah? Madhep langit iku jenenge. Apa jenenge? Apa? Apa jenenge apa? Lekar. Iku Kanjeng Nabi iku malah sholat. Padahal ya cara Sayyidah Aisyah yo tahu-tahu Kanjeng Nabi iku kuat. Kanjeng Nabi ora elek koyo kowe, kuat. Wong wedok ora Nabi mesti seneng kuat jenenge Kanjeng Nabi. Ganteng-gantenge wong enak. Arab pisan. Artinya perkasa, orang ganteng manterong buat-buat. Iku Sayyidah Aisyah wis turu mlumah. Oh, lekor wae. Napa? Oh, mlumah. Kanjeng Nabi ku santai wae sholat, sampai esuk. Sampai Sayyidah Aisyah tenangane. Nak ndekne jek ngadeg, karena idza qoma, kan was ngadeg ku sikile diglonjorno. Sampai ana ulama sing bayar ya rada nakal iki. Umpama Nabi sujud ya pas iku nek perkut. Dadi anggere Nabi pe sujud sikilku tak tekuk, engko nek Nabi ngadeg tak slonjorno meneh. Mergo dekne ku nimtu muqtaridatan bena yadayhi turune jan Dadi jajal kowe misalnya kowe salat bojomu wae turu ning ngarepmu. Milih salate apa milih bojomu? Kira-kira. Jawab ya. Gak cara kowe. Ayo lho bojone aja kok bojomu lho. Nabi terusno salat sampai selesai. Mulane kok ora ana garwane Nabi bar Nabi kapundhut kecuali kagum mbek Nabi. Nabi sakwise kapundhut, Aisyah dadi muta'abbidah, ahli ibadah. Zainab ya padha. Haudah ya padha. Mergo kenangane itu dekat akhirat, tambah dadi garwane Nabi, kenangane tambah dekat. Ora koyo bojomu, kenangane mbek kowe ya kelon iku. Mulane kowe mati identik langsung rabi. Mergo dekne wong lanang iku gigolo alus ngono wae. Ya kenangane kan kelon. Sehingga ketika kowe mati ora ono sing ngeloni terus pikirane nang Kelon. rabi. Ya perkara nek golek pengganti mau. Gigolo mau pengganti apa mau. Nabi ora ngono iku. Wis ngono cek parahe meneh jare kenangane Sayyidah Aisyah. Ngono iku bar iku metu. Fahirtu alaihi, saya cemburu sekali, pasti ke Zainab. Wa ya lati tusamini fil jamal, yang cantiknya senikat saya itu Zainab. Nabi metu. Tak parani. Tak tiliki kok. Pikiranku mesti golek Zainab. Terus termasuk ayu mesti. Iya. Jebule moro ndi? Moro Baki. Baki iku nggon kuburan. Bareng tok Baki mulane riwayat salam nek ahli kubur riwayat Aisyah niate elek dekne nututi Nabi. Niate ku as paling golek sing anyar ya, sing ora dekne. Assalamu alayka ya ahlal baqi, assalamu alaikum daro qaumil mukminin wa inna insyaallah bikum lah. Mak, iku riwayat hadis ku deloken hadis-hadis sok. Rawine ku Aisyah, niate ku elek. Ngincim Nabi ki moro ndi? Akhirnya roh jebule moro ndi? Kuburan terus maca iku. Mulane riwayat salam ning kuburan riwayate Aisyah curiga mbek Nabi, jebule ketemu. Wah, kuburan. Coba. Jajal saiki bojomu curiga, bengi-bengi ki metu, nak ra moro ndi jajal. Sak tembut yo ora roh. Jelas. Ya ora kudu nakal, kudu delok tok ya iso wae. Alasane penelitian iso wae. Wong cah saiki ya, sing rasa apa. Artinya ngene, misale ki biasa nakal, yo bayangno wong liya yo nakal. Nabi ora kaya kowe. Mulane garwane iku wedine pol jenenge Nabi. Masa Aisyah dari garwa paling disayang, paling ayu, paling perawan. Kenangane kok, ya Rasulullah, jenengan salat nganti ngono sikile mabok. Iya, nah jenengan dadi nabi wis penak, dosa disepuro kok salat nganti ngono kuwi. Afala akunu abdan syakur. Aku justru iku aku kudu syukur. Bojomu duwe kenangan ngono mek kowe. Ayo jajal takok. Mas kok ora iso munggah, kakean utang mesti. Utawa kowe karep bojomu ora gelem wis ngono tok kenangane iku urusan. Nabi ku Aisyah sing paling ayu wae royo mau salat enak. Ya tentu kita fair, namanya suami istri pernah hubungan. Tapi ora koyo kowe. Zainab yo padha kenangane mbek Nabi. Umi Salamah yo, Umi Salamah iku wiridan mulai Isya sampai meh subuh. Kowe kok wiridan nganti suwi tak warai kalimat sing nak mbok waca padha wiridan suwi napa ya Rasulullah sing kula ulangno sampeyan. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata. Dadi kabeh periwayat hadis-hadis wiridan iku garwane Nabi. Terus poso sunat ora kudu nginepno apa? Niat. Iku yo ngono. Kate Nabi ku esuk-esuk, ya Aisyah pada sarapan. Tidak ya Rasulullah, idzan asumu wis aku tak poso. Seenteng itu Nabi hubungan dengan istri. Kowe lah, ora ono sarapan, wedok opo esuk-esuk ora nakakno. Nabi enteng ora ono sarapan nggih, anak ngono aku tak poso. Kowe tau ngakoni. Ngamuk kok. Terus ketika suatu saat Nabi niat poso, terus Aisyah ditakoki ada sarapan ya Aisyah ada, ya aku tak batal loh. Sehingga jadi hukum fikih nak poso sunat ra wajib diterus. Coba. Akhirnya Aisyah jadi sumber hukum. Padahal garwa. Nak jajal bojomu iso gak jadi sumber hukum. Ayo. Sing kiai lah tak korek bojone kenangane mbek sing lanang, nak tukaran iki. Agar harmonis ojo kelon wis ngono to. Nak harmonis ojo kelon, nak ra harmonis tukaran wis ngono to. Ora ono rabi koyo kowe ora sithik ora. Lah tadi, mulane kula kuwatir nak pikiranmu elek mergo sa'a fi'lul mar'i mesti sa'a. Dulu anggere wong kelakuane elek mesti done yo. Lah mulane aja geman kita kelakuan elek iku. Mulane kaya kula mbek wong yo khusnudzon. Perkarane piye? Kaya kula nu mbek bojo kula ora tau njuk dhuwit. Nganti sakniki. Bojo kula ya anak kiai putu kiai dadi di tradisi. Kula nggih sering ngekek dhuwit tapi bojoku ora ya ora. Bojoku ya dididik wong tuane sing iso nyukupi pangeran ra bojo. Kula ya dididik wong tuaku sing iso nyenengno pangeran ra bojo. Dadi aku ora dalu ya biasa tahajud, kadang sinau sampai iso ya biasa. Ya seneng ae wong jenenge ulama sinau ya seneng. Bojoku ya di dunia dhewe ya asik. Kumpul ya sak kadar aku kan gak ngamuk ae begal. Wong wedok ora ben wae sing lanang, lanang hal malaika hatta. Sing wedok ya dalil. Iku nak kodak nafkah nek ora ono laknat-laknatan. Mestinya cara berpikir kita begini. Allah itu zat yang mensifati dirinya wa anna huwa adhaka wa abka. Allah itu zat yang bikin kamu bisa tertawa dan zat yang bisa bikin kamu nangis. Tapi kita ini sering mengatakan sing iso nyenengno aku nak bojo nerima nurut goblok. Lha apa makhluk mbok sifati iso nyenengno kowe nyusahno? Sing iso nyenengno nyusahno mau apa? Kulo nu bolak-balik tukaran mbek bojo, tapi kulo ya asik sinau, bojo kulo ya asik terus. Karena sing iso nyenengno pangeran. Mungkin ada masa-masa sebaiknya kita itu lagi tukaran. Ben bojo eling ibuke meneh, eling keluargane mergo mantau sing lanang. Nek eling kowe terus malah pedhot keluargane. Baru kayak tukaran mbek kowe nelpon ibuke, nelpon dulure, akhirnya punya kekuatan lagi. Sing kowe baru kayak nenengan eling kitabe, eling. Kan bagus, bagus gak? Ora. Kowe balane setan, tukaran terus tunda-tunda. Dan saya ini mudat-mudat kelakuane setan ta manusa. Lah kowe ora tau saleh meneh iku, akhire uripe wis ngene iki. Mulane mareni, ora saleh iku mareni, mergo mau idza sa'afil mar'i sa. Contoh meneh ngene Sayyidina Umar, kurang terkenal Sayyidina Umar, kotoke pol. Tapi jangan bayangkan Sayyidina Umar nambah bojone kotok, masyhur. Ada sahabat mendiamui bojone, pas itu Umar jadi khalifah, datang ke khalifah Umar. Ya khalifah saya mau matur. Ana apa? Pas mau ditakoki ana apa bojone Umar pas dhuwur itu dhuwur. Sampun ya Umar. Loh, orang kodok dan itu Umar ndak emosi, bojone Umar sepuasar itu ndak emosi, santai. Sampun ya Umar. Ngono matur kok sampun, sampai 3 kali ini sampun. Ternyata dengan nggih ngalami. Ape lapor bojone. Terus Umar mendingan wong wedok digawe mintilain apa wong wedok kok igo sing bengko. Mbok toto wis ra kena. Umar sekeras itu ternyata nangani bojone diben. Kowe nyangka Umar tegas ini keliru juga enggak. Akhirnya sampun ya Umar, sampun ya Amir, sampun piye lho Pak? Sampun. Sami mawon. Kanjeng Nabi ki ngoten lho, Kanjeng Nabi masyhur tau turu masjid itu sak wulan gara-gara nenengan mbek. Memang samu Nabi terus gak tau nenengan. Tau nenengan itu sak wulan. Seru di mbek kowe. Kowe pirang kira-kira? Gak biasane pirang kira kowe. Dene sak harmonis ora tau kowe. Kowe pirang dina? Sing umum pirang dina? 1 hari. 3. Suwi temen pirang? Sehari. 3 hari. 1 hari. 1 hari. Tapi ya. Nah, kalau nenengan ora krasa. Kula di dunia dhewe, bojo kula di dunia dhewe wis ora krasa. Eling-eling ya terus niku sing disebut napa? Sing disebut tadi Ibnu Hajar Al-Asqalani niku ladzatul iman adalah bitas dikil akli. Akal itu menerima. Misalnya gini lagi, lalu kenapa Allah itu bikin sesuatu itu buruk? Misalnya, padahal Allah kan bisa bikin sesuatu itu baik semua misalnya. Kamu ndak usah janggal, wis misalnya kowe kepeksa janggal, kowe nganggo akal. Misalnya kowe gawe sumur, iso gak gawe logika sumur tanpa peceren? Gak iso kan, agar sumure gede yo pecerene gede. Mergo limbahe wong adus mesti dadi peceren. Tapi peceren tetep najis. Tapi kowe wani darani peceren ora ono gunane. Ra iso kan, karena itu buangan limbah. Artinya nak Allah itu gawe khairihi wa syarrihi menawa apik ya kok Allah elek kok Allah, setidaknya kowe duwe contoh ya logikane ngono. Senajan to kowe ora iso nampa, pokoke logikane mergo anggere sumure gedhe ya peceren. Ya sudah. Kowe iso gawe omah tanpa limbah buangan tinja, iso gak? Ya omah lek, gak usah WC mari ambon-amboni. Kowe iso. Iso gak? Dan setidaknya itu ngerti, oh nak ngono elek apik digawe pangeran kabeh ono. Tapi sing elek tetep darane elek, aja terus ngene, kabeh gawane pangeran padha wae terus kabeh turu ning WC. Saraf to. Kabeh apik terus kabeh mangan tinja, mergo kabeh apik. Ya ora iso ya saraf perlu diobatno. Tapi kowe darane ora ono gunane tinja ya goblok wong nggo pupuk, paham ya? Lah iku jenenge akal. Setidaknya kene ngerti lah. Kenapa khairihi wa syarrihi? Meskipun rapati paham, wis lumayan lah maksudnya. Coba ngaji iki lumayan kok. Lumayan gak? Alhamdulillah wis terus paham. Ya tadi kan ben gak junggal-janggal. Seneng anu wah ya sunah Nabi ora karepe to ora ono muni sunah. Tapi kok terus ayo gak kurang ngongkon deh. Ya ora ngongkon wae ya ora nglarang wis pokoke biasa wae. Sing penting kula kepentingane sitok. Wong gak janggal apik apa yang dilakukan para rasul, para nabi. Pun niku tok kepentingan kula tentunya. Pun kula terusno ya. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Inna Allaha satamne Allah wa malaikatahu lan pira-pira malaikate Allah yusholluna. Padha nambahi rahmat utawa padha donga selawat sapa malaikat 'alan nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tadi misalnya Nabi garwane akeh dalam konteks kampung tadi, yang benar yang garwane akeh apa sithik? Yang akeh. Ya setidaknya kita sehingga dengan tidak janggal pada Nabi, maca selawat itu lepas, mergo yo ngerasa sayang tenan ben. Bahwa semuanya adalah pilihan terbaik, logika terbaik, siasat terbaik. Tapi nak kira paham kaya logika kula kan anane iskal napa? Anane napa? Iskal. Sesuk wong wedok ora maca selawat, sayang Nabi ku bojone akeh, gak gue banget kasus. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman shollu, maca selawat sira kabeh ali ing atase Nabi. Wasallimu lan maca salam sira kabeh ala Nabi tasliman kelawan maca salam. Kulo tegese ngucap sira kabeh Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim. Salim minimale. Allahumma do wa sholli kula aturi ma bi rahmatil panjenengan ala Muhammad ing atase Muhammad. Wa sallim lan kula salam panjenengan utawa maringi salam. Niki mumpung Muharram kula ijazahi masalah sholawat. Kalau umumnya kiai atau umumnya ulama atau umumnya siapa saja, orang baca sholawat itu kan karena fadilahnya sholawat. Tentu fadilahnya sholawat itu luar biasa ya. Siapa yang baca sholawat ke Rasulullah 1, maka Allah membalasnya memberi dia sholawat berapa? 10 ya. Banyak lah tentang fadilah sholawat. Oke, itu fadilah yang ada di beberapa hadis. Tapi sebetulnya ada filosofi teologis ya, filosofi akidah yang kita tidak bisa ngabekan itu, dan itu luar biasa. Saya pernah matur ini pas acara haulnya Ki Hamid Pasuruan abahnya, bulan yang disuruh ngisi saya, karena pernah mbah sama saya. Dalam sarah kitab Ihya, namanya kitab Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Sekarang sama tak bedai, Nabi itu diutus setelah Nabi siapa? Enggak jawab saja. Isa. Isa itu dituhankan apa enggak? Dituhankan. Dituhankan. Karena umatnya over mencintai sampai dianggap Tuhan. Lalu oleh orang Yahudi, Isa itu dianggap problem apa Tuhan? Problem, sampai dianggap anak jadah, anak zina. Sampai orang Yahudi niat membunuh. Jadi yang Nasrani berlebihan mendewakan Isa sampai dianggap anak Tuhan, sehingga Yahudi sangat membenci Isa karena dianggap anak zina. Rasulullah jadi nabi itu setelah nabi siapa? Isa. Tentu kata Rasulullah zaman Sugeng, la tutruni kama atrotin nasoro. Kamu jangan berlebihan memuja saya kayak berlebihannya orang. Tapi kamu juga jangan melecehkan saya kayak yang dilakukan orang Yahudi melecehkan Nabi Isa. Apa pilihannya? Ini kata kitab Ithaf loh, tidak kata saya. Sarahnya Ihya yang dikarang oleh Sayyid Murtadha Az-Zabidi. Itu guru-gurunya kita. Sanad saya ke beliau itu sekitar 6 lah. 6. Misalnya saya, Mbah Mun, Mbah Zubair, Ki Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud, Mbah Abdullah, Mbah Abdul Manan, Sayyid Zabidi 8. Ya saya ulang lagi ya, saya misalnya saya, Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Mas Kumambang, Ki Mahfud Termas, Ki Abdullah, Ki Abdul Manan, Ki Sayyid Zabidi. Jadi Sayyid Zabidi itu alim-alimnya orang Mesir, tapi beliau hidupnya di Mekah. Itu punya murid di antara santrinya itu orang Indonesia, orang Jawa, namanya Kiai siapa? Abdul Manan. Ki Abdul Manan ini yang nanti punya cucu namanya Mbah Mahfud Termas. Itu muridnya Sayyid Zabidi. Jadi kudunya orang Indonesia itu alim kabeh. Masuk orang Jogja, ke alim yo haram. Gurunya Mbah Zubair itu ada yang orang Jogja, namanya Syekh Muhammad Bakir Jogja. Jadi Syekh Yasin bin Isa Al-Fardani yang terkenal itu muridnya orang Jogja. Syekh Yasin sing musnidud dunya, ahli sanad. Dunia Yasin bin Isa Al-Fadani itu muridnya Syekh Bakir Nur Jogja. Tentu ya Jogja sendiri nanti muridnya orang Pantura. Termasuk sebagian yang muridnya buyut-buyut saya. Karena buyut saya juga termasuk sepuh. Buyut-buyut saya yang Kudus itu termasuk sepuh. Itu cerita begini. Saya ulang lagi ya. Berarti Rasulullah itu diutus setelah siapa? Isa. Isa itu oleh Nasrani dilebihkan sampai jadi anak Tuhan atau Tuhan. Yahudi melecehkan Isa sampai niat bunuh karena anggap anak apa? Kata saya Zabidi gini, wa barokatus sholawat. Sholawat ini akan menjaga umat ini ila yaumil kiamah dan tidak akan salah memperlakukan nabinya. Saya ulang lagi ya. Sholawat ini akan menjaga hadil ummah, umatnya Rasulullah maksudnya. Dan ini akan menjaga tauhidnya ila yaumil kiamah. Bukti kalau kita senang Nabi adalah kita baca sholawat. Baca sholawat bukti senang apa bukti melecehkan? Senang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ada yang langsung ala Muhammad. Nyoal sayyidina itu wong nganggur lah. Terus kedua, posisi Tuhan jelas. Mana Tuhan, mana Muhammad. Allahumma adalah pemberi dan Muhammad apapun hebatnya adalah penerima. Wong alime. Saya ulang lagi ya. Dengan mengatakan Allahumma sholli ala Muhammad, artinya Allah itu zat pemberi. Saya mohon ya Allah, Engkau pemberi. Berilah sholawat Engkau kepada Muhammad. Allah pemberi, Muhammad penerima. Jelas siapa Tuhan, siapa Nabi. Artinya mungkin nggak umatnya Nabi ini menuhankan Muhammad? Nggak, barokahnya sholawat. Paham ya? Yo bukti takdim, yo bukti tauhid. Jadi saya jadi sholawat yo barokah takdim ning Rasulullah. Bahwa begitu berhaknya Rasulullah mendapat sholawat dari Allah. Yo bukti tauhid nak Muhammad apapun hebatnya ndak akan yartaqi ila darajatir rububiyah, dia ndak akan jadi Tuhan. Karena kita mengatakan ya Allah beri sholawat kepada Muhammad. Berarti Allah pemberi, Tuhan. Muhammad apapun hebatnya Rasulullah tetap yang di. Kowe tahu untuk ijazah sholawat ini? Nah iya lah, ora tau ngaji. Kena maca sholawat ngono kondang langsung wali. Ya amatiran sithik-sithik sok wali sak omah. Ya mesti wali to. Berarti anak wedok ya wali. Ngono kok ora ikhlas. Itu hebatnya ulama. Makanya saya itu nggak bisa nggak ikut ulama. Ulama itu beda cara pandang, malah geger kok Nabi Sayyidina. Itu gak tradisi ulama, debat itu gak tradisi ulama. Jadi umat ini akan dijaga terus oleh sholawat. Yaitu karena tadi bukti kalau kita takdim baca sholawat. Bukti kalau kita proporsional siapa Tuhan, siapa Muhammad. Jelas kan? Allahumma ya Allah, berilah, saya mohon, berilah sholawatmu kepada Muhammad. Mungkin nggak umat ini mendudukkan Muhammad sama dengan Allah? Mungkin nggak? Dengan selot seperti itu, redaksi seperti itu kan jelas siapa Tuhan, siapa Muhammad. Makanya kata saya Zabidi, wa Rasulullah wa in jalla qadru, tetap muhtajun ila rahmati. Apapun hebatnya derajatnya seorang Muhammad Rasulullah, tetap dia butuh pada rahmatnya Allah. Sekarang sakit putune Nabi, tapi beliau orang alim cara pandang seperti itu. Sehingga agama ini aman, tidak akan ngalami kayak Nasrani, juga gak akan ngalami kayak Yahudi. Ya. Makanya di sini terus ulama-ulama ngendikan masyhur itu di Buddha. Dak madda'at hunna sorofi nabi miwahkum bima syi'ta mathan fi wa takimi. Dak ninggalno sira ma ing perkara idda'at kang nyongko-nyongko ing mas sapa Nasara. Gak apa-apa kamu ngelem Nabi berlebihan, tapi tinggalkan tradisi yang dilakukan orang Nasrani yang ketika memuji Nabi seakan-akan Nabi itu Dan Islam ini tidak akan mengalami itu. Barokah sholawat ning Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya itu kata saya jadi itu luar biasa. Jadi sholawat ini bukan sekedar bukti mahabbah kita pada Rasulullah, tapi sholawat adalah penjaga tauhid. Paham ya? Terus niki ijazah kula mumpung iki tesih Muharram kula suwun ada bedanya semangat apa Muharram. Saya itu baca kitab itu sampai nangis. Wong kok alime. Dan saya yakin itu memang sirron min asraril ulama. Itu tidak apa ya, beliau tahu itu karena ulama itu nur betul. Dan kita dekat sekali sama yang ngarang Ithaf. Yang ngarang Ithaf itu wafat itu sekitar 1300, pas 1300. Berarti kalau sekarang baru 140. Sekarang berapa? 100 1440. Berarti sekitar berapa ini? Kalau 1.300 baru 140. Bener kan kalau saya misalnya saya Mbak Mun, Mbak Zubair pernah ngaji Ki Fakih, Mbak Mahfud, Mbak Abdul, Mbak Manan, Sayyid Zabidi, baru 8. 8 itu kalau orang rata-rata ngaji itu umur 25, gurunya umur 50. Berarti selisihnya kan ya 8 dibagi berapa? Ya kan, berarti 50 tahun kan? Ya, ya misalnya rata-rata murid ngaji nyantri itu kan 20 selawe, gurunya umur 50. Berarti kalau 8 orang ya benar sekitar berapa? 400 tahun. Apa? 144. Ya, jadi sama ngitung sanad itu gitu caranya ya kan, sekarang baru 140. Padahal sanad kita sampai beliau berapa? 8. Nah iya, logikanya tadi per 100 tahun itu kan sudah ada yang ngaji, kan murid sudah kadung umur 20, 25. Karena murid alim ini kan ketemunya setelah sama-sama alim. Biasanya ada di Jawa kan alim di Indonesia, terus ke Mekah itu sudah apa? Alim, terus ngajinya itu ngaji carane ngarang, orang kok santri saya ijek bodoh langsung moro Arab. Jadi ini ya Arab koyo supir taksi. Misalnya mau antum dong, antum. Serarok. Wah itu kalau di tradisi keluarga sarang, keluarga saya masalah nggak boleh. Harus alim di Jawa baru mondok ke Mekah. Nah, alim di Jawa semua orang Mekah ketemu Arab supir bang, wong Bengali, wong Tindi, mau yasar. Hampir medhun kok bis dari apa? Yasar mana kiri-kiri. Jadi bahasa Arab itu padakno basa Jawa. Mana wong Arab, darane wong tawe wong to. Wong Jawa ditakoki wong Arab, man anta. Man anta kowe iku sapa? Oh, unta. Pas iku ana unta liwat. Terus takoki wong unta bahasa Arab apa? Oh, unta. Mergo nek takoki man, wong Arab iku unta. Takok wong Jawa man anta. Jawabe oh niku jenenge unta. Terus temenane darane apa? Unta. Takoki man anta malah nyimpulno dhewe. Sembrono. Ya jadi jelas ya, jadi insya Allah umat ini tidak akan mengalami apa yang dialami orang Nasrani dan orang Yahudi. Ya, Rasulullah lahir itu sausé periodenya Nabi Sinten. Isa. Di mana sing berlebihan nganggap Tuhan, sing gedeng sampai niat membunuh. Nah ini dijaga oleh sholawat. Itu tadi Dawi Sayyid Zabidi wa Rasulullah wa in jalla qadruh tetap ila annahu muhtajun ila rahmati. Apapun hebatnya Rasulullah tetap butuh rahmat. Bukan apa-apa, artinya kalau kita mengatakan ya Allah berilah sholawat ke Rasulullah Muhammad, tentu itu bukti mahabbah dan bukti siapa Allah, yaitu pemberi, apapun hebatnya Nabi diberi. Jadi jelas Rasulullah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, apapun hebatnya tetap abduhu wa rasuluh.